Besok Mbak Alfi dulu Besti biar cepat sembuh. Assalamualaikum, selamat sore teman-teman semuanya. Semangat. Semangat pokoknya. Sumbut karo awake sing gede lah. Sip. Ya. Bocil kuwi sregep nekat lur, nek kon ngono kuwi ya lur ya, kon dorong-dorong lawang ngono kuwi lah iki ceritane nang omahe adikku ya lur ya. Lah aku suruh manasi mobile gitu lho lur ben pelaku supaya ini ben gak teko kene. Nah, iki nak mak betunduk wis tekan rumah sakit lur. Kebetulan aku tuh nggak tanya-tanya ya teman-teman, Mbak Alfi itu rawatnya di ruangan apa, kita nggak tanya-tanya sama Mbak Alfi yang lagi sakit, kita tanyanya ke satpam aja ya teman-teman. Dan ini langsung ke ruang informasi aja dulu tanya-tanya. Kira-kira dia di ruang apa gitu ya teman-teman ya. Pokoknya ini lho lur ya, jenenge nang urip nang desa ki. Nek gak tilik bayi ya tilik wong loro, nek ra wong sunatan. Penting dongane sehat ya lur ya. Sehat, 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 sehat. Dan kebetulan aku udah tanya-tanya tuh sama Pak Su ya teman-teman ya, udah tanya sama Pak Satpamnya juga. Mbak Alfi itu di ruang apa gitu ya teman-teman ya. Untung iki kok ya nang ruangan cedak wae lur, mak betuntuk wis tekan gone lur. Iki lho. Iki aku karo bojoku enteng-entengan lur. Aku kan mlebu dhisik rek kae ya mlebu ngono mesti iki kan ngepaske bener apa ora ngono lho lur. Kok kita ora enek wonge gitu. Jebule malah nang orang pojok dhewe lur. Lah kae apa ora ketebange Mas Puji kae wis nang kono kae lah rek ketok to. Lah iki Mbak Alfi lur. Wis nak ngerti kanca lagi ra penak iki lur enenge sedih dan sedih tok lur lur. Aku menang. Nah iya, ngerkakan duit yang ini ki, kakek lek ngatur duit yang ini ki. Yang sehat ya mbakku ya. Sedulur-sedulur wah ya. Pengen teng mantuk. Nah iya, dah ki wis penak iki. Dua susu di. Padahal dia ini ngomongnya gimana di sinar. Dan mak petunjuk pula, ini aku udah pulang ya teman-teman ya. Udah di tempat parkiran aja, langsung lanjut ini rencana mau ke rumah mertua dulu Besti. Karena kita lewatnya tuh kota ya teman-teman ya, mesti nek lewat kene iki mesti bojoku ki mesti ora keliya gethuk ya lur ya. Pokoke langganane gethuk Pak D iki lur ning pasar Purwodadi lur. Jajan legendaris tapi yang bikin kangen, yang bikin pokoke wis reneng tandinge lur. Masya Allah gethuk lindri, gethuk kenyal pokoke sembarangan iki lur. Lah senengane bojoku iki dobet tapi wis entek ya lur ya. Ya ngono ki jam 8 ki wis entek dodolane Mbok D ki wis kari opo kae gethuk lindri, kenyale ya kari sithik entek ding lur karian. Karian klepon lur, Masya Allah klepon karoan napa jenenge lah ora ngerti jenenge lur tapi saka ketan karo saka sapa sing isine gedang ngono kae lur wis pokoke penting nek ning gedhok lindri niki seneng lur iki mertuaku juga seneng lur. Nah iki rencana iki babas nek mertua ya lur ya. Nah nak pedunduk iki wis nang dalan wae ya lur ya. Dan mak bedunduk pula iki wis tekan mae mbahku ya lur ya utawa mertuaku lah iki mertuaku lagi ning jaba karo anakku sing ayu dhewe karo ponakanku sing ayu dhewe dhewe dipepek dhewe ya lur ya. Kayak ramat sih lu. Nah, iku mau lagi nulis nang ngarepan ya lur ya. Nah, iki memburi karena omahe mertuaku ki sing mburi lur, nek sing ngarepe maki omahe adikku lur. Nah, iki mau bojoku ki nggawa beras rek kae lho. Mesti anggere nyelepke mesti jatah beras rek ketang sithik ya lur ya kanggo mbae, kanggo anakku sing nang kene ya lur ya. Bapak karo ibuku lur dongan dibene sehat panjang umur ya lur ya. Amin amin ya rabbal alamin. Nah, iki mono ya langsung mangan-mangan gethuk mau lur. Jajan iki ora aneh-aneh lur. Jajane trimo gethuk. Nek rene nggo beras sik balik malah nggo beras. Nah, balik sik iki. Iya. Sehat ya. Kulone nganu Rawadi. Wah, kulone Belah lur, nek tempate mertuaku ki rame ngene iki ya lur ya. Iki mau ganti aku digawani beras saka adikku lur. Saka adine bojoku rek kae iki nyelepno ganti ya diwani beras. Ini ki ceritane barter lur.